Batang dedek rasa ning atiku bareng tak tunggu kabarmu nyata bising kundut mung layangmu ora ngira kena godo yo yo yo. Iya, iya. Papa, aku pengen apa itu, Pak? Ya, apa ya? Mbak, aku nyilai oleh Rafa. Oh, coba. Kalau kata bapakmu kan, lho. Kan bapakku rambi dua, toh, Pak. Mbak, aku nyilai sedikit. Oh, Ojo, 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 ojo. Kono kok bapakmu, kono kok bapakmu. Ora gre. Ki, dikoe bapakne aku ki, wega wega ki, ape ki, tapi wega. Kae kon tuku bapakmu kon nukoke kono. Rasa nyilian, bocah nyilian. Ora kae sing jorok aku sik. Hooh Gi, dijoroke iki lho. Dijoroke karo anake Pak Darmin kuwi. Teni kowe. Nake Darmin rene kowe. Oh, tapi jan kowe to piyang masalahe. Rene, rene arek omong apa meneh? Arek alasan apa meneh? Tae opo? Wes sasa kowe nasak, cepet. Mayu. Syukur, syukur, syukur. Mboten. Apa meneh? Rasakan alasan saya. Masuk nang warung sih. Sek mboten, Pak. Tenan lho koncone nang warung kabeh. Pun monggo. Ayo. Mboten. Ayolah, kowe kesel kok. Nggih, matur suwun. Mboten napa-napa. Nyusul ya, tak nang warung ya. Nggih. Tenan lho. Nggih. Masalah sopan santun kula pun ngajari kok pun mboten sopan santun diajari nyatane kuwi wujude kok ngono kuwi kok ijane nglarang-larangi anake aku nggih sepeda paling kula nyuwun ngapunten Bu makke kula kandhane Bu ora Pak ya pisan meneh kangge masalah kowe-kowe karo anake aku karo aku masalahe rame karo aku kok tak laporke polisi ampun wonten Bu ampun wonten ampun wonten nggih ngapunten saestu Bu niki ah sama wek nggih ngapunten monggo pinarak ngebut riyen dong asi wis ra sudi ngono kandhane anakmu kuwi tapi mau ngapain di siapa? Masuk aku kenal namanya gawe bapak loro ngerti ngerti bapak ini kiri heran duwe orang nih orang sanggup nukui sini nih mau kira pacar itu salah kira orang itu salah kira gue mau kira pacar itu loro pak gawe orang lain sih kira orang tua gue kok kena cara nih urut bapak ngerti lah urut dewe bapak urut balik kamu ini nanti pak Allah tuh bapak sing manut tapi mau apa di siapa? Rasa alasan, wes lagi, lega. Kowe yo, tak sekolah kita tak jari sopan santun. Lima menit tu kau nojo ngelali kok yo sah. Kau mono banget ni. Nek wong tua ni kiran tu, kowe wong kiri kok yo sah. Nyobo, kowe kamu sah nanti, kamu sah nanti. Masya Allah. Tapi mau, apa di siapa? Iyo, rasa aku kan alasan. Ngerti berak? Bapakmu kilo lekerjo.
Dia tak kisikan, sikat angin, gas! Eh, Pak. Ini juga menok ke adik ke malah. Jewer-jewer tuh. Kok kayak sekarang dibaik? Adimu ke lo. Aku tuh juga kayu, Pak. Kerahan karo koncone iki, kerahan karo koncone jare malah nopo kuwi mau cerita karo kakakmu ngantepi mau nopo kuwi mau. Nopo malah kok arek dilapor ke polisi jan kok piye? Mau kan di sini tak genten Mas. Apa dia Pak ke mau? Tak antem karo tak tendang. Lah, Bapak wis tau ngajari ngono kuwi. Ora tau to? Ora tau kandhane adine kowe sing kakang niki ngono sing dolor sithik ngono kowe iki. Wong tak kandhane to nek dolan aja gelutan. Tapi apa di sini ya wis tekan ngalah. Wis pokoke bapak ora pengin ngerti, bapak wis uripe susah kok ngene. Wis kakangmu kuwi iki sing dadi kakange ya ngono. Wis tak kandhani Pak wingi Pak nek dolan aja gelutan. Ya dikandhi sing tenanan, bapak ya ora tau ngajari kok ngono kok. Ngerti nek dhewe ke wong ra duwe, ya ampun. Dan sasi adik nopo to? Ajal ngomong sik jujur. Mau adik nang karo Ova. Ya ora nyeleng anune to pengen, tapi karo Ova ra oleh. Tapi ada maksudnya lo bare karo opa dijorok kayak juta kenteng. Nah toh, tak kandani toh rasa dulan ro opa, opa kayak casuge, dia wong randuwe, mending golek kayu ngrewangi bapak, romas iye. Kui jujur ngono kui, tenan nih jujur, rungokke kui, kakangmu kui, panjat dia wong randuwe, wong kire, ora sak mesti nih dulan karo opa kui kui, ngerti berak? Kayak wong suge, ngerti itu baik, panjat dia wong rekoso, mana tuh kakangmu saiki? Yo. Ngomongke yo. Wis manut, eh tak kudu ketelo. Maem bapak yo rumaem. Kan jane kok wingi-wingi kok kon rasa dolan ro ova kok yo ngeyel wae. Mas, aku njuk kapan kaya kanca-kancane dadi dolanan, diputo. Aku paling nek meneh ngomong karo bapak pengen tuku dolan ora oleh yo malah diseneri karo bapak. Yo sik sabar, Dik. So nek Mas duwe rezeki tak tumbaske. Yakin wis. Mas wong sayang adik kok. Yo, sabar yo. Ya wis kono lek Pak Pung. Oke, wis. Tapi kapan nang jlara tuku? Wis sabar, Dik. Mas gek nabung. Pengen lek cepet tumbas. Wis sabar. Mas. Wis kono lek Pak Pung sik ah. Lek sing bapak. Dik. Eh bener. Kon Pak Pung kok malah lunga toh? Aku pengen tuku buta. Ya sesuk meneh. Saiki ya. So nek Mas duwe tak tukoke rantene ra tak tukoke. Ah. Tapi aku pengen saiki, Mas. Saiki Mas ora duwit. Saiki. Wes saiki Pak Pung sik yo, Pak Pung sik. Ayo, ayo. Bali sik. Mas. Kok meneh? Dewe to. Bapak yo lek kerja yo mek bangunan, Mas mek mriro golek kayu. Tapi aku pengen golek buta. Wis yo, melu Mas yo. Nang ndi? Yo pok men teko ayo melu. Teko buta? Yo. Yo wis gila san nangis. Yo. Yo, melu Mas. Nang. Nang, telone wis mateng, Nang. Aduh, sawo nang di bocah iki. Nang. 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 Nang, iki toh dimasakke telo kok malah lunga. Nang. Yo senang kene, kakangne yo nang di ngono. Telone wis mateng malah lunga. Kayu nang kene, lunga karo kakangne iki. Pari kono kuat, Gusti. Iki menal ing adane anake. Masyaallah. Coba kok ono wae siji rum rampung iki wis teko meneh. Sang arep dhisik wae lah. Tak ngenteni anake bali.
kok dipangan dewa lah, Dik. Iya, Mas. Iya, Mas. Mau Mas tiba, oke? Apa-apa, Mas? Dik, diri sih, Dik. Iya, agak kabe, Mas. Mas, ini mbak-mbak ini jatuh piye, Mas? Rapopo Mas lesu. Tapi ini dewa lah orang nyolong, toh. Gede banget lah, Dik. Mas, tapi kita semuanya nggak cukup. Cukup juga ya, Mas? Cukup, Dik. Kita pas-pas. Aku nek kurang tak tambah emas. Mas yang jadi celengan kok. Yang penting adik seneng. Yaudah Mas, setelah hujan kita balikin yang baik sih jodol yuk. Tiba. Ajak bagi sapa? Sing tiba. Kayak iki kurang, iki kok nek dhe mau iki dene. Turun opo kae? Pitu. Ganti lho, Tom. Oh, niku ana sik tiba ya, Mbak. Nggih, Jawa. Iya, ya, kita takon ganti iki. Pripun niku, Mbak? Pripun? Kok ana iki mboten pengin nggih? Gorengan. Lha kok masih tiba kelas parke dite kurang. Kok kirang ngedolke gorengan ateng saking jenengan. Heeh, kok mas dene ya kurang. Sing ngakon ki sapa? Niki kurange pinter padahal. Iki saya kurang uki ki, Tol. Mau saya tiba pira, Tol? Kalih. Eh, mau kejajan paling duite. Nggih, nggih ngeten, Mbak. Nggih, kula nyuwun ngapunten nggih, kakang lali, Mbak. Mbak tak kandhane nggih, syukur-syukur kula gadah rezeki, Mbak, kula mriki malih, Mbak. Ngapunten, Mbak. Nggih, tetep jati ya. Nggih, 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 ngapunten, ngapunten saya itu. Bali. Nggih, ngapunten, Mbak. Marah. Baik, gede, mau ngerti lo. Isa mau makan dini saya bener, eh. Karpera kepiye. Apa sih salah? Apa karpera kepiye? Mak, aku pengen tuh, Pak. Eh, Jo? Ya aku ambil gorengan kayak Pak. Yo, aku kira rasa ngisi dini nuno. Serajan bapak lagi lekar jure kau sering aku isah isah nguntali kau isah isah badoki kau. Sagi Bali. Kurang bapak le makan nih, eh? Kurang. Serajan mangan karu karu kene kurang, eh? Kurang ngono Pak. Apa meneh? Mau kayak ngedolek gorengan nak jenuh bahasnya lo butone ade buta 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 menang masa Allah itu gusti toh menang buta menang apa kurang pangan asine he kurang pangan yo ngerti kanane bapak toh nek kowe lak ya tetep parek toh rasa dewang kemuruk ngisin kene bapak wis kiri di sini sana lak kaya apa keluargane dhewe he keluargane dhewe kaya apa Pak aku pengen seneng pisan wae Pak aku pengen ditukoke dolanan kaya kanca-kancane kecil aku ora ditukoke dolanan toh karo bapak. Yo bapak ngerti urung tau numbas kowe dolanan. Neng lek paling tidak ki kowe iso dolanan liyane to, ora kudu buta lo. Buta lak kudu tuku. Iya, pengen yo pengen. So nek ndek rezeki tak tumbaske. Kowe yo ngono kakange ra ngajari karo adine. Kowe kakange ngajari adine sing bener, ora main ngisin-ngisin ke dhewe ki kere bener kere. Nek ora iso ngisin-ngisin ke to. Yo aku main niate arep nukokke buta adik pan yo dodol gorengan kae. Wes tanggung jawab bapak main gede ke kowe ben kowe iso dadi wong mulia ora kaya bapak bapak ngerti kowe kok kudu ngerti kanan to kowe rasa aku muni carane nek carane ngono kowe malah ngisen-sen ke ngerti apa ora ngisen-sen ke ya ngerti apa ora kowe nek dodolan gorengan ngono kuwi he kepiye isine bapak mesti domongke tangga ngerti apa ora iki wong ra duwe domongke tangga diwangi kok mono nggih pak aja baleni janji coba lagi yo, okay. Wes lagi demam sih. Tenang lo, coba dibalik ini mana yo? Oke Pak, eh tak masak sih. Kita lagi rawa po. Mas, apa mana? Apa nggak tepuk buta? Yosok. Duitnya seberan dua loh teh. Saya mau kue. Mau kue spiro ke? Apa mah? Oke, kalau delok di bapak agak jengkel kok mono kok. Mas, aku pengen buta. Elek ra apa-apa, sing penting tuku. Tapi Mas ora ya duwe mek gawe nang celengan kae, Dik. Mas, kok tuku kok ya.
Wes kok kene sik, kok kene sik. Ana apa, Mas? Wes yo, nek aku buta. Ayo. Neng janji lho iki, Dik. Napa to? Iki duit terakhir Mas nang celengan, jane meh tak gawe ragat sekolah. Tapi aku pengen buta. Tapi janji sik. Iya. Aku duwe sergap sekolah. Rewangi bapakmu barang, remas dia direwangi golek kayu. Iya. Remek dulan-dulan wae. Iya. Wis yo nek mangkat, butuh. Selesai, Mas. Wis leren dhisik. Leren dhisik. Sayang, Mas. Tau wae, Dik. Halo. Ayo. Alhamdulillah, jangan kaji nih. Semoga adik orang kaya aku sebahagia masa kecil. Mas, Mas. Ane endi kowe? Aku adalah nih Mas, rekan kancane. Nah, jatengan sore-sore lo, kau sore ngaji. Yo, dadah. Yo, kau hati-hati. Yo. Ah, kalian jabrak rung lo. Aku uwes gak dipesen ke karo ayah. Aku harus gitu kok, kayak nang rumah pesan. Wah apa, berarti sesok langsung iso ke main. Iya, bareng Jo. Jo. Wah, kok main dewe iso jadi pemain terbaik. Tunjukkan pada teman-temanmu. Oh, ada wajib tuh, Nek Wi. Ah, iya, kudu wajib. Yes, lagi aku juga pengen nyar. Ah, apa iya, apa iya, topeng kertas. Iki kayu lho, kayu. Kayu, iki ora pecah iki. Ora kertas iki lho, kertas. Sakali bapakmu. Oh, wi 10.000 wi. Kae turunan kono kae. Tapi kan iki padha-padha topeng to. Ora. Koyo cah bayi, dolanan cah bayi. Cah bayi iki. Ya kali are bapakane. Ya mending kowe tuh mending di kos kok kene timbang tak kandake mbokku wis sawopo. Ojo kak. Wani tok kowe. Wani tak kowe. Antem ngisor. Antem. Eh. Apa? Aku. Piye, Dik? Loro, Mas. Piye, Dik? Endi sik loro? Kene, Mas. Ah, kok iso diantemi ro kae kepiye? Jarine topenge elek njuk ra diboloni kok, Mas. Yo wis. Iku rasa dolan ro kae meneh. Nah kali adik terus. Gara-gara topeng iki po. Kaya dhewe wong ora duwe ana nek mek didak-idak terus. Wis teko surah bulan rokae meneh. Aku saiki bali ayo. Salon-alon.
Kandani to nek dolan kira karo opah. Opah iki wong duwe dhewe wong kire. Tapi lho. Dilutan wae. Eh dadi loro to boyoke. Beli tak kandani to ora kadelo ro kae. Apa meneh iki apa meneh napa meneh? Dilutan Pak Rofa, Pak. Eh, kowe gelut, gelut meneh. Masyaallah, kandani kudule ngandani kok piye kok cangkem ora empane kon kudu go tangan, eh. Lah kowe kepiye kowe le jaga? Ya aku mau ora genau. Aku baru golek kayu to, Pak. Ora iki gelut ro Rofa tak parani njukan. Masyaallah. Kowe kakane kudune iso ngopeni adine. Kudu iso ngawati adine, ngerti ora to? Bapak ki lungo ki golek rezeki wajan. Ki makani wong loro kowe, masyaallah. Kowe kowe digandani nggowo nganu kok rampan to kowe. Heh. Go cakem rampan kowe digandani go cakem. Heh. Apa kudu go tangan ngene iki? Heh. Aja, Pak, aja, Pak. Heh, polisi sang kowe iki loro kene mau diantem. Ngene wae. Ngene wae. Bapak kene wis ra kuat wis. Bapak tak gantung kowe apa piye? Aja, Pak. Heh, aja, Pak. Wis kono. Daripada ngerasa kecobongin ini abon, mau dicoba karo anak, karo keadaan, Mas Allah. Jangan ngomong-ngomong, Pak. Ngomong-ngomong, Pak. Dara manut sopo nek ora karo aku, eh? Dara manut sopo! Wis lah, sopo-sopo kowe ke. Bokmu ya lungo, orang ngepeni kowe. Ya ojo ngantung, Pak. Oh, Pak. Mengara, gawe cepet mati nih wong tua, tak rasake kok. Eh, mengara nyiksa wong tua, wae kowe. Kowe saiki kudu janji wong loro iki, kudu nurut. Nggih, Pak. Ya pancen sayang karo bapak. Aku sayang bapak. Eh, Le. Do tak kandhani yo. Bapak iki kumene iki le sayang karo kowe, ora le benci, ngerti to? Bapak iki wong ora duwe. Bapak gedheke kowe iki dhewe. Kaadane dhewe wong pancen ora duwe. Wis teko sing sabar. Kowe kakangne kudu iso jaga adimu. Nek sewaktu-waktu bapak Raono dipundo dikersake kowe iso jaga adimu. Nggih, Pak. Yo. Bapak kuwi nek duwe tanpa ditembungke tak paringi. Bapak ngerti kekarepanmu ki. Bapak iso ngerti. Yo. Deling-eling tenan wis. Pancen dhewe iki duwene meng sabar, digedhekke sabar. Nek sabar Gusti Allah mesti maringi. Lungokke yo. Teko dongake bapak, muga bapak sehat, iso golek rezeki. Neng yo kuwi bapake pancen ora iso. Durung iso nek kon kaya bapane opa. Sak jejaknyet apa-apa langsung keturutan ra iso. Terus sing sabar karo ndonga yo. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis, yo wis. Saiki wis kedo maem. Bapak wis masak telo, anane ra apa-apa. Bapak ngerti kekarepanmu pengen buta. Mesti tak tukokke nek ono rezeki, yo. Wis, kono demam. Ya Allah, paringana kekuatan. Datang kula ya Allah. Ki anak kula sakit seneng, kula sakit nyeneki anak-anak kula ya Allah. Panas, Dik. Sik, ben adem sik ya, Dik. Nggih, Mas. Iki tau sing ngam sak anane, penting wadep. Ra opo iki penting wadep. Anane yo. Iya. Nah, dimaem. Pak mau maem, Pak. Ya, yes, ora dimaem. Maem. Ora dimaem, dintekke. Bapak wis maem. Maem. Oh, bapak wis maem, dimaem. Wis ora dimaem. Bapak wis maem. Heeh, bapak wis maem wis wareg. Maem dintekke. Eh, Pak tak godhog jarang. Nah, Dek, wareg. I'm
semene udah ke gendeng yo. Nggih, matur suwun nggih Pak nggih. Yo, matur suwun sangat lho niki lho. Yo. Nggih, muga-muga berkah yo. Amin. Nggih, monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah. Alhamdulillah, iso jenenge anak. Muga-muga sono kok butuh gawe dolanan anake. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin bawa mati marani anak aja. Bapak iki piye, Dek? Tangi, Pak.